ngante tanpa turu atiku tansah klisian amarga Utara Sundante putri roro gegeke lencer kuning aduh mengkono rumangsaku tansah karo Ego ngambah? Lah ya wis tak kira nek lali. Iki ndak lapo sah. Yen tak rasa-rasa Ci. Adikku sing bagus Dik. Yen tak pikir-pikir bengi iki sangsaya gawe lara ning atiku. Perkarane ketoprak tanggap larang-larang dagelan metu do ditinggal mulih. Alah iki lho dadi apa? Bahaya mok koyo wong tenan ae. Eta-etane dadi bambangan ngono lho, Dek. Bambangan koyo kowe ora wedok ora mlayu dhewe-dhewe tapi. Alah mlayu golek nggon paling arek. Golek nggon cangkemmu ora. Wong iki mbok aja ngono. Aja ngono piye? Wong iki ana dum-dumane dhewe-dhewe. Wong tarahe aku ambeke iki mung dadi badut ya ora diterima, kudu diterima-terimakno. Aku dhisik ku bener kudangane mbokku karo pakku. Kudangane bapak ambek ibu piye ya kan? wis le sok benek gedhe. Muga-muga kowe dadi tontonane wong berah. Wis muga-muga kowe dadi lem wong berah, diguyu wong berah. Gedhe-gedhe kok keturutan. Dadi apa? Dadi tontonane wong berah ngene kok. Ya ora masalah tontonan nak kena dinggo tuntunan. Mbak kepicek aku. Kok mbak kepiye? Lah tok aku nek mbok go tuntunan niku. Maksude iki ra ngono lho, Jo. Ahmate iki nggo contoh. Lah kemangmu ni piye? Tontonan dinggo tuntunan maksude kowe Lho kena aku dienggo tontonan ning aja mbok tuntunan, Adik. Lah aku mbok tuntun kowe iki nyek aku apa piye? Maksude awakmu dinggo contoh lho, Jo. Mas Jeni. Mbok anggap aku blabake cah TK. Kok dienggo contoh iki? Oh angel menak ngomong nek bupati iki ra bingung ya. Lah kene ngomong sing genah diluruskan, Adik. Ya maksudnya iki begini lho, Kang. Gaya ampun. Kowe iki dinggo contoh blabake cah TK. Dinggo tuntunan lho, nggo tuntunan. Wis jaluk tak baleni neh ya. Mak, mbok anggap aku ora roh apa piye? Mak ada geri dhewe bingung aku mikir kata-kata karek sedelok ae kok.
Ganduli ya. Wong lah apa nek ganduli kowe? Ganduli ya. Lah langsung bayaran iki ketompo aku wong ganduli ki minggat sing. Lambemu kok iso bayar terus kena potongan, Mbok. Jaluk ae kok iso. Mbok piye-piye awake dhewe kudu ngucap syukur, Dik. Syukur. Ngomong amleh. Kene. Wong ngomong apik-apik mbok syukurno iku. Bagaimana piye? Piye carane awake dhewe tetep kudu ngucap syukur. Lah ya syukur. Syukur. Maksudnya iku matur nuwun marang Gusti ingkang mebeng dumadi. Baik bambangan kowe ya. Lah piye lah ya ngono iku. Pate ngaturke dongeng panuwun kalih warga masyarakat Manding. Ya. Sumanding kaya lagu, Dik. Sumpahing hati sayang tansah sandingan dadi warga masyarakat iki wis sumanding karo tangga teparone iki ya direngkuh guyub rukun kompak selalu. Wah, kudune ya ngono. Jan aku gumun nih karo pramusajine. Gumonem, Dik. Rina wengi kok seragame dhewe-dhewe. Oh, iku mertandakno nak apa ibu-ibu PKK nggih? Napa pripun niki napa Karang Taruna? Ya pokoknya Wis, pramusaji panitia acara. Wah, iku ngetarakno nek kompak guyub rukun. Aku ngerti sing mare kompak ki sapa kok. Sapa? Mbek menying. Heh? Mbek menying. Lho, ya kandhani kok ngadil ta ora kowe. Apa? Aku kok gumun karo kowe. Lah apa? Lah kowe kok apal mbek menying barang. Lah nek aku mbek menying ya apa wong iku mantanku. Heh? Iku dak mantanku Wong lho. sing ndi, Dik? Iku lembo-lembo isin nganggo kaca nyiprat. Kaca mripat kaca nyiprat. Iya. Sing ndi, Dik? Iya awake iku lho Kang lho, Duk. Ngono kok ora mbok kenalno aku, Lek Dik kenalno mono, Lek Dik kowe kenalan karo mbek menying barang kok iso. Wah, aku iki Aku kok nek meteng kok iso wong kok mbok keloni ae kok. iku sing jenenge mbek menying. Mbek menying ya Ya Allah manise le, Dik. Dik. Kowe gak ngerti piye anggere esuk dodolan sego. Apa? Gemembrah rasane. Sego apa, Dik? Sego gandul iki lho. Sego sarapan. Aku nek apal go nek aku. Jualan dodolan sego. Dodolan sego. Lah, Dik, layak aku krungu-krungu. Krungu kabar Nek piye? dodolan sego, Dik, murahe ra karuan isek nyah-nyoh. Masa iya, Mas? Lho. Kowe tuku sego, tuku sarapan ning gone mbek menying. Heeh. Tak andani. Apa? Teh tetep bayar, Dik. Teh bayar. Lawuh tetep bayar. Lawuh bayar. Bonuse segane iki lho ora diitung, Dik, tak andani kowe. Masa lah kan? Andani kok. Tenane. Segone ra ngarep diitung kowe nek sarapan gone mbek menying. Tenan piye, Mbek? Ya Lho, Allah. takonono. Segale kira diitung. Segane ora diitung. Lho iku lemek bathi kondi Lho, sego. lho, lho. Sego kok ora diitung iki lho. Sego mbok itung ya ora sida mangan-mangan kowe. Maksudnya? Lah sego mbok itung siji. Lah nek sak piring apa ora bare gang sesuk piye mbok itung mbok penceti siji-siji. Ya ngrek mau ngitung sego. Lah sego tetep dibayar kok iso ora bayar. Tak kira segone ora usah dilebokno hitungan bayar iku mau. Wah kok iso. Ning iso? iki wajan le nyoba-nyoba ketoprak jan luar biasa. Istimewa. Mulane kaya aku lah iki cara mono duwe gawe ya. Heeh. Mbok kok nanggap ketoprak iku moh. Gaya apa nek bayar ketoprak demo? Tenan cara aku duwe gawe lho mbok nanggap ketoprak aku. Nguri-nguri budaya Jawa lho, Dik. Alah nguri-nguri delok nguri-ngurine ah. Lah nek malah apa? Kaya iki mau jatah rokok sedina sewengi. Heeh. Sane lagi sukune mbok tuku wedhus oleh Duwara Gudira pakat iku. Lho. Mulane aku mau ragate Iku penghormatan kanggo seni dan budaya lho. Lah nek delok-delok Kang. Lah delok-delok piye? Nanggapi nek delok-delok ragate pirang toprak ya apa ragate pirang-pirang. 40 luwih bareng kabeh 50 iki. Lah iya, iku dhuwit kabeh. Ya dhuwit Adik. Warga kene tadi tunggu sak desa. Nek dhewean ra mengkis-mengkis apa piye? Lho, Nanggap pikirane sithik rame ngono. nanggap apa? Nanggap circle. Circle loro mbok setel ora ruwam reng nang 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 nang. Kabeh nanggap graji mesin. Raji mesin Aku engko tak usul ya. usul apa? Kan wong nanggap-nanggap iku ana permintaan. Request. Request. Kowe nak nanggap graji mesin aku request ya. Request piye? Gulune wong tuam srekel sisan. Ora mati piye? Kok ana nanggap srekel. Ben Nanggap irit. graji mesin. Ben irit. Heeh. Ya ora taraya niate ya soda. Sodako, Dik. Heeh. Nek masalah perkara dhuwit, perkara bayaran, aku ora sombong, Dik, disekseni piyai-piyai mriki. Ngapunten Bu nggih, kula teng mriki niku seduluran. Nek masalah bayaran mboten kula pikir saestu.
Alah kemlepok iku omong. Lho nuwun sewu. Lho niki disekseni warga Manding sedaya nggih ingkang wonten ngajeng Bu. Kula niku nek masalah ditimbali ngeten iki bayaran mboten kula pikir. Saestu. Oh iso lho bayar ora mbok pikir iki. Lho kowe aja ngono Dik ning kene golek seduluran lho. Lho iku bayarane ora mbok pikir. Ora ngarep tak pikir bayaran. Wis saiki bayaran kok ora mbok pikir iki mbok kon mikir sapa? Lho, ben dipikir panitia. Maksudnya Lah aku ngomong apa iki, Mang? bayaran ora mbok pikir. Bayaran tetep ora ngarep tak pikir, Dik. Sing mikir. Lho ben dipikir panitia. Lah apa nek aku mbok kon mikir bayaran? Ngelundasku apa piye kok? Ben panitia aku ngekeki pira-pira daya ben dipikir panitia. Jangkrik lah sing ewek ya kono ae. Lah iya kudune nek sing mikir panitia nek apa tak pikir. Nek ke wani gelar, Lho kudu wani gulung, Adik. saiki ki ngomong, Ngomong apa? duit karo dulur. Heeh. Kowe mbok pilih dulur. Iya, ngapunten, Dik. Heeh. Aku iku seduluran luwih penting. Dadi silaturahim aku mara rene iki saka ngomah niat ingsun golek sedulur. Wah, tenan. Lho. Mangan ya butuh duit lho kowe Yo lho. jenenge menungso kabeh butuh duit. Lah iya. Takoki dulur kelanang iki lho. Heeh. Geng dalu. Berarti kene atem golek. Golek dulur, Adik. Kok iso kowe golek dulur? Golek dulur sing ana duwike. Padha karo ora ngono iku kok iso. Golek-golek dulur tak bosok marane bensin wis pira Dik. Lah ya golek dulur so duwike iki ancen niate warga masyarakat Manding ya ta. Iki kan sedekah. Nggih. Sedekah ora wujud duit, bondo bantu tok ki ora. Ning iki padha karo sedekah rasa. Sedekah rasa Lho. tegese Sedekah rasa ki nyenengno wong akeh. kaya to. Ketoprakan ngene iki. Ya ta warga masyarakat nanggap ketoprak iki nyenengno wong akeh. Bakale munggah swarga. Mula warga masyarakat Sumanding iki muga-muga sok ben nek wis ditimbali munggah swarga. Amin Allahumma. Omongem ketuan. Bocah bayu omongem iki ketuan. Omong. Wong nek sing nyenengno akeh bakale munggah swarga nyenengno wong akeh. Sapa wonge sapa? Heeh. Sing seneng gelem nyenengno wong akeh, Iya. bakale munggah swarga. Alah ana sing nyenengno wong akeh neraka panggonane dawuhe Pak Yai. Ah yo ora ono. Ana. Ora. Lho. Lah saiki kok ono ku apa? Sing nyenengno wong akeh bakale jatahe neraka. Apa? Begenggek. Begenggek nyenengno wong berah lho, Dik. Angger wong lanang teko, iya Allah ayune wonge kelecah. Ning ati seneng Dik ning omah tukaran karo bojone, angger mara ning kono roh sing mulus-mulus atine seneng. Lah iku nyenengno wong berah. Iku munggah swarga apa ora sok ben? Aku tak takon saiki jawab. Omongan nek ketuan nyenengno wong akeh bakal munggah swarga lek begenggek nyenengno wong berah. Swarga apa ora sok ben? Ya ngono neraka. Lah iya. Nah, Lambene ambane mulai metu iki piye? ning gak dhewe. Dhewe piye? Lambe amba nguntal kowe kena kok iso. Terus Iku gak munggah swarga iku perkarane kan mawa pamrih. perkarane Mawa pamrih njaluk bayaran. nyemplung Nyemplung neraka ora ikhlas kok, Bos. merga Njaluk bayaran mawa pamrih. aku tak takon wong sing mawa pamrih njaluk bayaran iku bakale mlebu Neraka. ora duwe jatah swarga. Ora duwe ahli swarga blas iku. Kira-kira aku tak takon Apa? kowe lho kowe iki dirawuhke priyayi Manding Heeh. tanpa pamrih lho Dik ya. Kowe nek ora bayaran kira-kira gelem ora? Wis Bu nuwun sewu menika mondol. Dawin ora mawa pamrih bayaran bakale swarga. Kowe milih swarga apa neraka sampean? Swarga. Lah ya pengumuman mangke panitia bayarane mondol ampun diparingke ditotal kalih bose nek mondol mboten bayaran. Sik ah, iya lah. Lah kok mau gak bayaran iki lho? Lah kowe mawa pamrih apa ora? Ya pamrih. Lah iya berarti kowe neraka ora gelem swarga. Atik gayam nek mawa pamrih bakale mlebu neraka. Lah kowe nek kene pamrih bayaran. Berarti aku neraka. Lah iya. Ora sida. Atik ra sida lha apa? Maune apa nyemplung neraka ya lah. Heeh. Ning ora sida sidane munggah swarga. Atik ngono lha apa? Lho, aku bayaran kok Manding ya. Heeh. Langsung tak lebokno kas masjid kabeh are. Wih gaya. Rp5 mondol tidak nampani. Lah apa nek mlebokno kas masjid? Nyaur utang. Kowe kok utang nek kas masjid iki. Lah tak Gus Angurena ora ada duit utang kas masjid. Bangetan wong telu lho Dik iki awake dhewe iki. Ora mok wong loro tok lho. Mripaten lho Kowe nek dipesakno. masalah bahas swarga, bahas neraka aku ora patek dong wong aku ora tau mara rono.
Aku yo urung tau. Lah iya, ning sing tau mara rono sing wis duwe pengalaman. Sapa? Balane awake dhewe. Sapa? Sing paling nom. Paling rame aku kok. Ono nek. Kowe karo gombloh iku nom ndi? Yo mbah, Lah iya. rane ndek. Wong gombloh iku cara ndinganane cara diterusno sekolah lagi kelas PAUD. Bah, Kelas PAUD lagi dene. lagok tumu apa tok mbedhek semono gedene. Kandhani kok. SMA ra nguntal gurune apa ya kok iso. Lah, Tak kandhani. wah gajah piye lek kok kandhani. Ketau gugup lho. Heeh. Aku sih ketemu kowe bejo ora pakat. Begini kowe. Ngomong lah. Aku iki mau ning gone manding kene iku surup, badanku rak salat. Jujune aku roh tulisan ora roh tulisan jane aku wis mati. Lah aja ngono aja dendeni wong ning masjid atik mati iku ndak. Iki nyoto, aku ame mlebu masjid delalah roh tulisan. Ndak ora roh tulisan sida mati. Lah tulisane apa iku? Aku arep mlebu delalah dhuwur masjid ana tulisane. Piye? Yang bawa HP dipateni. Aku nggawa HP dipateni bentong blayu balik aku. Sen. Iki sing jelasne kudu kowe. Mergo niki wong tuwa ora patek tata jelasno. Pak, Piye? sing dimaksud sing nggo HP dipateni. Heeh. Ya ra. Iku ora kowe nggo HP kowe dipateni ngono ora? Lah piye? HP-mu pateni ben gak ganggu kusuke wong salat. Tulisannya ora ngono kok. Tulisannya tak delok kon jaba yang bawa HP dipateni. Lho aku nggawa HP nek dipateni piye anakku cilik-cilik. Dipateni jak ben lah. Wong tuwek kok ora tata. Lah Iku piye? mau tegese takmir masjid ngekeki undang-undang ngono kuwi ben HPM dipateni Sing ben dipateni ora HPM. ganggu kusuke wong salat blok. HP-mu dipateni. HPM sing dipateni. Dadi ora aku sing dipateni. Ora kok iso. Aku terus balik terus metu guri ben ora liwat sing kono ben ora dipateni. Iya. Metu samping, Eh? delalah aku ame metu nggon wundu. Yo ono tulisane. Tulisan apa? Jagalah kebersihan. Lho aku kurang gawean piye kok kon jaga kebersihan. Wis ah, kowe gelem? Mateni Pak Am dagelan tuane hukumane berang tahun. Ora dihukum ya rek Barodap. Reh omongane Kowe sedherek. Kok nesu Iki ora perkara kowe kon jaga kebersihan ning kono tenguk-tenguk ki ora. Lah kon lah apa? Iku batas suci nggone wong wundu. Dadi ning kono nek kowe rusak sikelem. Terus? Ya aja mlebu rono kudu diresiki sik. Lah iku mono ditulisi jagalah kebersihan. Bar ngono Ben lho ora siram. kemproh. Dadi nek omah rono kudune bersih. Resik ben ora kemproh ngrusoi tempat suci. Aku yo tak resiki kabeh lho wong aku yo ora nggo dade dhuwit-dhuwit tak resiki kabeh aku mlebu wong tok. tarik kowe kere kok iso. Wong kowe iku kere kok dono kene. Batinku ora milik mlebu swarga. Eh. Dadine aku iku salat ben sok manggah swarga. Iya. Aku saiki bareng ngerungku nek surup. Aku saiki gak salat ning bakal iso munggah swarga. Apa? Ya mokal Lu Pak. kandhani kok Ora. Mokal. iso. Ora salat kok munggah swarga. Mergane aku nek kono duwe kuncine, wis roh kuncine. Kuncine Saiki kowe mlebu omah nek duwe kunci tetep bisa mlebu. mlebu omah. Kowe arep buka lemari nek duwe kuncine. Buka lemari iso. Lah iya aku duwe kuncine bakal munggah swarga, aku bakal wis duwe kuncine tak singgahno. Sik. Piye? Kowe kok iso duwe kuncine Waduh, swarga. kandhani kok ora Lah ngerti. kuncine swarga iku Tulis sik. Do didekno nek surup mlane kudu ngono apa iku sok ben simpen. sing piye iki? Ana ning gone kono Miftahul Jannah la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Koncine swarga lho didekno kok ora do singgahno lah apa. Kuncine swarga. Iku ora La kuncine swarga. ilaha illallah. Mulane rungono nek surup do pujian iku go. Lah, Eh? tuwek kok goblokem ngene. Lho kok goblok. Iku mono pujian. Lah iya kok didekno wong iku kunci disinggahno terkadang iso diluru wong kok. Kuncine swarga la ilaha illallah ki ora ana pangeran sing disembah mung kejaba Gusti Gusti Allah. Allah. Kowe iku dikon apa ya cek Nyembah, manembah marang kon Gusti. iman kon takwa. Lho lah nek kuncine kok didono iki kuncine swarga lu aja didono ah. Ketoke gak dipateni takmir masjid. Tak Apa? pateni aku Eh. ae saiki. Ngene lho, Mbah. Dal, wis iki lho dinteni bunda-bunda. Ora usah gatekno paham mikir kunci barang iku Lah, milik malah munggah yel-yelan. Iki ana pamundutan. Apa? Dulur lanang iki tekan kene wis. Nggih. Mangke bakdo setunggal tembang nggih dulur lanang. Oke. Mergo tayuban senengane. Iki Ah, diwenehi. niki diwenehi napa Ganti ingkang teko ajeng campur niki? sari. Halo, Campur sari. kakak-kakak cantik. Nggih. Sing tasih teng mriki nyuwun tembang napa? Monggo. Hah? Tambal ban. Nggih diaturi wong wis kadung nawani nyuwun. Agak-agak orang-orang.
Age orang ora melu nggawe. Tambal ban Mas Win. Nggih. Masa bengi-bengi nambah liban. Angge-angge orang-orang wedoke lho angin. Ora apa-apa. Nggih. Tambal ban makanya bar iki diaturi. Tambal ban bagriku Mas Sain, Mas Zen. Mas Gombloh, mangke dulur lanang katuran dono swara. Oke. Mas. Mas. Lho rumang sam ngene iki rasane apa piye lek Gombloh? Aku iku wong piye, kowe wong piye. Delok raine kok ngarep delok kaya Beri Prima. Ora nrimo beri prima. Kok ngarep nek kok mburi. kaya beri-beri gitu lho. Iya nyari penyakit. Ayo tambal ban pamundutan bunda-bunda. Kadang bunda-bunda ya saya. Aku. Menger.
mbake kang paring niki. Matur suwun ya cantik ya. Permintaane wonten katresnan sejati wau. Katresnan sejati. Heeh. Iki wektune Dik Oke. ngapunten. Heeh. Cantik katresnan sejati engko diaturi iki mau wis dijanjeni dulur kula lanang asih ditunggoni Nggih. nanti sak rampunge. Dadi Apa? Dalem katresnan sejati jenengan ngalah lah mboten napa-napa nggih. Ngene ya dulur lanang tenan. Ayo katresnan Kita sejati Mas. berduet Win. ria saja, Mas. Berduet ria saja enggak apa-apa. Ayo. Nggih. Nggih, kakak cantik diaturi katresnan sejati. Pasunane. Wis biasa wong lanang kudu ngalah. Iya, iya. Wis pokoke Ada dari kok wong lanang iki kabeh wong wedok kene. Wong wedok iku lho mulakman to kene ngopo korban iki kok mesti wedhus lanang, sapi lanang ora gelem sapi wedok wedhus wedok. Sebab ngono sebabe Nek kok korban aku salah ya ora gelem kok nek korban iku. Wedok wong lanang iku Bu, serba salah. niki sing rumangsa wedok jupuk kursi Bu Bandemi monggo kula aturi Bandemi niki. Ayo diaturi. Katresnan sejati. Ayo, goyang bersama aku Budoyo.
nuwun kanggo sedaya kemawon kang tasih nenggo. Mugi tansah pinaringan sehat, Amin. pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Monggo. Wah. Alah, iki ape dadi apa neh iki? Sampai abdi sampai udah tak kok dari akhir memakai kados sewang-sewang. Oh, tetep. Sing penting tak sewange pilihan aku jawab.